Pati saking Wetan Mon Segoro wonten Dek Fitri Larasita. Iyo. Wah, asik deh. DJ campur sarine Pak Lurah Kuko. Mbak Im audio keluarga Tamarem. CSB video syuting Mas Bagong Hati Luwih Sumber Lawang. Seneng aku melu campur sari yogane nom-nom kabeh. Ini seneng tenan aku. Lho iki yo genah nom kabeh no Mas. Nom kabeh. Nek tuwa dipateni. Ayo, Mbak Lurah Kukuh iki terus wae ya. Nah, pokoke ra ketang njaluk undakan 2000 diundaki ngono ben awet. Nggih. Ya Cahyu. Nggih, Mas. Karana menika Pramulati Sung Pasugata Dahar. Nggih. Jumbuh ra ketang sepisan diaturke langgam ya, Nduk. Supados renyep nggih kepareng rapi Sugata Dahar saking kadang-kadang Pramulati. Langgam sak pupuh diunggahke Wirama Sragen. Nggih. Monggo kapurwakan bawane njaluk mau apa, Nduk? 6 selendro barang. 6 wae. Yo, 6 Mas, 6 Mas. Abang apa ireng, Mas? Kowe po bandar Lah Camjiki piye wong kulino to? Gak jiro tok malah nawani abang po ireng marahin teratap. Angen kumambang. Soale Pak Im. Kekesing ati suweng nggonku nunggu hangrantutan antuk jampi kalayong hanandang pronto alhamdulillah Sampun. sampun Kok rong krasa lho, Mas. lah iya aku ya ora maido wong sakmono kon krasa karo sakmene to, Nduk. Mangga Rapi Sugata Dahar langgam manut sliramu. Ning ngendi nggonku goleki Bote mung pengin ketemu senadyan ada tak parani mong nuruti mung nuruti karepe ati bareng saiki katamu
Nduk. Nggih. Awan iki awake dhewe sowan rene ya ora mung paring panglipur wae. Nggih. Ya ndongakke penyanipun Sri Atmaja temanten kekalih ya Nduk. Mugi estu Mas Muklis kalih Mbak Ariska Putri Purbaningrum Nggih. insyaallah menika dados keluarga ingkang hayom, Amin. tentrem, Amin. wiwit donya tumekaing delahan. Amin. Insyaallah Mas Allahumma amin. Muklis jadikan Mbak Arum yang pertama juga yang terakhir. Cintanya abadi Amin. sampai akhir hayat dan mautlah yang memisahkan. Amin. Aja kaya sampean ya, Mas. Dasare tenan kok, Dik. Mas Muklis karo Mbak Putri iki ya termasuk ketoke sing jujur Piye? sejati. Serasi. Heeh. Mbak Putri piyaine ya cuantike ora umum. Walah lah. Jan, piyai kaloran kok ya ora mungkin rayu. Sing kakung ya baguse gedhe dhuwur kaya MC-ne. Semenok gedhe dhuwur. Kaya Pak Lurahe kaya MC-ne. MC-ne semene kok ya. Ora apa-apa sakmene ya. Iso kadang-kadang iso sakmene bareng. Wong samuk. Ya. Yo. Kaya ngene lakonku. Yen napa kok dadak ketemu. Yen pancen ditinggalake gawe delo atiku rasa kelo tambang tresnaku ilang terus bro. Alah kok mandeke saanggon-nggon lho Mas. Ya ora apa-apa to Nduk, kaya ngerti dhewe pengendang iki lemu rada kesel ya leren. Dadi nggo leren bernapas sih. Iya. Setanmu piye, Sri? Yo. Apa pancen pacoban urip iki pancen wis dinasti sliramu kepatut tak tresnani nenyatane sliramu ra bisa tak antepi. mandek meneh. Yo.
matur sembah lulus Cahayu. Penyanyi kemalaman kok padake. Ayo nggih, Mbak Ora tindeke sak nggon-nggon tetep bisa mlebu ya, Nduk.